Nggih, Ummu Aiman nangis. Pada saat Ummu Aiman itu nangis, Ummu Aiman itu nangis, ternyata Abu Bakar itu nebak. Nggih. Tebakannya Abu Bakar, wis ora usah nangis. Kanjeng Nabi kuwi luwih tenang kapundhut daripada urip. Dalam artian apa? Karena Kanjeng Nabi pas waktu urip itu sia-sia umat dhewe. Nggih. Tapi barokah Kanjeng Nabi kapundhut justru malah cepet kepake Allah Subhanahu wa taala. Mulane cara Abu Bakar Kanjeng Nabi pancen luwih apik sampun kapundhut daripada apa? Urip. Ternyata jawabannya Aiman benten. Mboten niku sing dadekake kula nangis. Sing dadekake kula nangis dengan kapundhute Kanjeng Nabi, hubungan antara langit karo bumi wis pedhot. Artine wahyu wis ra medhun meneh. Tapi dari riwayat ini intinya ya, saya pengen menyampaikan di mana Kanjeng Nabi itu banget iso hormate karo wong sing luwih sepuh. Nggih. Dadi kaya aku karo bahasa ya kudu hormat, kok piye kudu hormat lho ya. Nggih. Wis aturane kaya ngono nggih. Wis ora kena dibantah kan ngono nggih, ora kena apa dibantah ya. Kemudian teng mriki ugi dijelasake perkara sing wajib disambung famili. Nek famili ini sampean apik karo sampean terus sampean nyambung, itu bukan namanya silaturahim. Silaturahim nek cara hadis niku nek ono famili ngeleki sampean, sampean tetep ngapiki. Lha iku jenis silaturahim. Meskipun dalam tanda kutip familine sampean ngapiki sampean, sampean kok ngapiki iku tetep apik. Tapi sithik maksud silaturahim kuwi cara hadis adalah nek ono famili elek ning gone sampean, sampean apiki jenis silaturahim ganjaran gede. Sampai Kanjeng Nabi nek promosi kaitannya karo silaturahim itu adalah man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi athari falyasil rahimahu. Sapa wonge sing seneng rizkine tambah akeh, umure tambah dawa, tambah barokah, ya silaturahim. Ya. Itu satu-satunya cara Kanjeng Nabi nggih. Sampai nek rezekine pengin tambah akeh, kemudian umure dawa ya nggo barokah. Kadang umur saya tuwa saya belabak ya ono ya. Ora saya tobat ya ono. Umur dawa tapi apa? Barokah. Carane silaturahim. Nggih, silaturahim. Iki karo famili wae manfaate sakmono gedene. Nggih, manfaate sakmono gedene. Iku siji nambahi rezeki, sing loro nambahi umur barokah. Sampeyan mau apa umur dawa tapi ora barokah, mending cepet mati. Nggih. Mending umur dawa tapi ya gawa apa? Gawa barokah. Iku carane adalah silaturahim. Lah sampeyan ya kudu mantep karo aturan Kanjeng Nabi. Wis pokoke mantep. Nggih, kudu mantep. Iki nek nyambung famili wae ganjarane sakmono gedene, apa meneh nyambung karo wong tuwa. Nggih. Kriminal terbesar mungkin untuk orang Jawa adalah nek ziarah wali-wali semangat betul, semangat gratis sih semangat ya, semangat. Ini perlu tak terang dong, menurut canda ya, kayak kita terang dong. Silat sampean ziarah negeri wali-wali ya, siapa sengarannya lo, tetap apa? Jadi sampai ziarah ning wali-wali apik. Tapi kudu ngerti bahwa ziarah ning gone makbarah ning gone makam tetep hukume sunnah. Lah sing wajib sampean ziarah ning gone wong tuane sampean. Lha iku sing wajib. Nggih. Aja sampai dalam tanda kutip nek karo tanggane apik, karo wong liya apik, tapi karo wong tua ternyata napa? Ya, aja sampai. Sampai wonten hadis niku niki hadisnya tak eling-elingi layang kiamat. Mulane aku rawani rokokan. Aslinya hati ya pengen kadang ya. Kumpul basahin bareng. Ternyata orang hati setiap dosa itu mesti ditunda oleh Allah Subhanahu wa taala untuk disanksi ning akhirat. Jadi sampeyan dosa umpama sak akeh-akeh kok napa, iku kabeh somben ku tek siksa iku ning akhirat. Untuk sanksi ning akhirat. Itu saja nek sampeyan melu aturan Al-Qur'an iku wae gitu ya, negane Baqarah biasanya lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in kuntum fa in tubtum ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibkum bila fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu
Sampai nek aturan iku malah nek pangeran ngersakno nyiksa ya nyiksa, ngersakno ngepuro ya ngepuro. Dadi sampean wong dosane go wedi kok ana apa, nggih. Iku ning gone akhirat masih ada pilihan. Pilihan siji nek ora tek sepuro ya apa? Tek siksa. Nggih. Iku ning aturan Quran. Tapi ana siji dosa sing niku mesti tek percepat ning gone bumi. Sadurunge sampean mati, yaiku rupane ngeleki wong tuwa. Ojo kok sekelas sampeyan nggih, ojo sekelas sampeyan. Wonten sahabat Kanjeng Nabi terkenal sedekah akeh karena memang dalam tanda kutip sugih. Nggih. Dadi sedekah yo akeh karo tangga-tanggane yo apik. Tapi karo mboke yo ora apik. Nggih, karo mboke napa? Boten sae. Ternyata pada saat sahabat itu mau meninggal dalam kondisi sakaratul maut, iku ditalkin sahabat itu mboten saged. Ditalkin kon maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah mboten saged. Sampai wonten sahabat ingkang swanten Kanjeng Nabi. Bareng swanten Kanjeng Nabi, kemudian Kanjeng Nabi ngomong ning gone sahabat sing sareng kalian Kanjeng Nabi, coba sampean tiliki, sampean talkin. Akhirnya utusannya Kanjeng Nabi yo nalkin, isa gak iso. Akhirnya Kanjeng Nabi piyambak sembrono. Ditalkin Kanjeng Nabi ora iso. Ini sekelas Nabi. Apa meneh sampean tak talkin aku, ora iso ya macem ngono lho. Sing nalkin Kanjeng Nabi mboten saged. Akhirnya Kanjeng Nabi ya golek informasi sebenarnya mungkin ono apa. Wakoki ternyata ketemu yaiku ternyata sahabat iki sing duweni mbok. Tapi sing tek hirane Kanjeng Nabi, mboke gak ono pada saat anak sakaratul. Akhirnya mboke dipanggil Kanjeng Nabi. Nek sing panggil Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu teko. Nggih. Nek sing manggil Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu teko. Akhire mboke ditakoki. Sifate anakmu iki piye? Akhire mboke nerangno. Nggih. Nggih, piyambake nggih sregep salat, sregep sedekah, kali tiang-tiang nggih sae. Dadi sing disebutno mboke iku ternyata ya apik-apik. Anae Kanjeng Nabi takok terakhir nek karo awakmu piye? Lah itu baru terungkap di mana mboke ternyata TLI kalian sahabat niku. Terus tek jaluk kalian Kanjeng Nabi, awakmu gelem ngupura ta ora? Itu masih diam, mboke masih diam. Ketika ibunya itu dalam kondisi masih diam, akhirnya Kanjeng Nabi yo wis nek awakmu ora gelem ngepura, iki tak golekno kayu bakar, anakmu tak bakar. Oke. Dadi Kanjeng Nabi nek kadung meden-medene kaya ngono, ya, ndek bakar wis dhewe. Ya, bakar. Ketika seorang ibu nyawang anaknya apik bakar Kanjeng Nabi, akhirnya mboke gelem nyepuro. Setelah ibu iku nyepuro, akhirnya anak iso maca syahadat. Ini sekelas sahabat sing nalken Kanjeng Nabi iku untuk mengucapkan dua kalimat syahadat kangelan goro-goro ngeleki apa ibu. Nggih, mulai hati nggih. Dadi nek sampean ngapiki tangga iku ya wajib, ngapiki familia wajib, tapi ana kewajiban sing sak dhuwure kuwi yaiku ngapiki apa wong tuwa nggih. Dadi setiap dosa iku mesti sangsine sombene gone akhirat. Iku wae nek pancen untuk sanksi, nek pangeran nyepuro ya wis sepuro nggih. Tapi ana siji dosa sing ndadekno sengsarane wong kuwi ning donya yaiku ngeleki apa? Wong tuwa, nggih. Minal iman bin nabi wa rahmi wa ghairi dzalik. Wa yufsiduna fil ardi, nggih. Wa yufsiduna fil ardi gawe kerusakan ning bumi nggih. Gawe kerusakan ning bumi niku nek cara standar ulama yaiku sampeyan nglakoni maksiat. Karena ngene nggih. Nek ana wong nglakoni maksiat, reaksi alam sing ora trimo. Nggih. Dadi nek ana wong kok maksiat utawa ana wong taat, sebenarnya alam itu bereaksi. Mulane sampean ora usah kaget ketika satu contoh nek ana unen-unen nggih. Matine wong alim kuwi matine dunya. Nggih, matine wong alim matine apa? Dunya. Karena mbok piye-piye alam itu bereaksi. Entah dengan amal taat kita utawa ngamal elek kita. Lah di antara penyebab dunia kuwi rusak iku gara-gara maksiat yang kita lakukan. Mulane ning Al-Qur'an disebutno dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Wis iki lele nggih. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri ana wujude kerusakan ning gone daratan ning gone lautan bima kasaba aidin nas iku sebab mulai menungso. Nggih.
Ora kok ulai wedhus utawa napa mboten, tetep ulai menungso. Efek perilakune menungso. Tapi aneh pangeran isa ngawahi koyet liyudi qaum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Kemudian dengan kerusakan-kerusakan di bumi, iku minangka pangeran lagi ngicipi, ngawahi icipan ngene sampean. Semeru koyo ngono sambate gak ono apa. Nggih. Iku lagi diicipi. Bayangno ning gone neraka, wassalam ya. Lha iku lagi diicipi cara bahasa Quran liyudi qaum. Pangeran ngicipno ning gone wong-wong, yakni ning gone menungso ba'dal ladzi amilu. Sebagian perkara sing wis tak lakoni. Tujuannya apa? Kenapa pangeran kok ngewahi icap-icap ning gone menungso dengan kemaksiatannya adalah la'allahum yarji'un, supaya mereka itu bali ning gone menungso. Mulane cara himate para ulama ketika ada tsunami, ketika ada apa, misal satu contoh Semeru dan seterusnya, itu nek cara standar ulama itu mesti ono kemaksiatan. Wis ditenane wis ngono. Semisal satu contoh diantaranya adalah peristiwa Aceh tsunami 2004 ya, 2004 atau 2005 ya, 2004 ya. Itu ternyata setelah diteliti, ini cara himat ulama ya, cara himat ulama, ora himat sing fisika dan seterusnya nih lho ya. Iya himat ulama. Itu pasti gara-gara di sana ada kemaksiatan. Meskipun Aceh itu dikatakan serambi Mekah ya. Tapi dalam tanda kutip kemaksiatan juga merajalela, perjudiannya di mana-mana, perzinaannya di mana-mana. Itu di Aceh, sehingga tidak kaget ketika ada tsunami. Nggih. Lah menawa nggih, dadi tikus kok ora ilang-ilang. Menawa cangkem yo maksiate pirang-pirang. Menawa. Tapi yang jelas itu efek maksiat itu nggih. Efek maksiat. Itu satu contoh gini, di antaranya dijelaskan oleh para ulama. Kenapa ada negara kok banyak korupsinya? Itu penyebabnya di antaranya adalah karena ada kewajiban zakat yang harus ditunaikan tapi tidak ditunaikan. Jadi ketika zakat tidak disalurkan semestinya, entah itu dikorupsi atau apa, nanti pada dampaknya pasti ada. Sing siji korupsi, sing kono melu korupsi, kuwatir ora kebagian, akhirnya melu apa? Korupsi. Sing iso dijerit, cocok ora kebagian. Dadi nek cara bahasa Al-Qur'an, cara standar ulama, ana kerusakan ning gone bumi iku gara-gara kemaksiatan, nggih. Lah sampeyan ora iso nganggo standar kare awakku lho, iku awakku lho apa sampeyan apa? Opene ora iso kaya ngono, nggih. Lah begitu pula kaitannya dengan ketaatan, nggih. Bumi ku ngrasakno tenang kuwi nek pancen ning kono ana wong taat. Nggih. Iku mesti kaya ngono. Mulanya cara ajarannya para ulama, kita kalau menjalankan sholat itu pindah-pindah tempat, ya, pindah-pindah tempat. Engkau sholat fardunya ning kene, ya. Engkau sunai ning kene, ya. Jadi pindah tempat. Oh cukup satu tempat. Ya. Tujuannya apa? Tujuannya supaya bumi ini yang kita gunakan untuk sholat itu bisa menjadi saksi sumber ning. Semakin banyak tempat yang sampean gunakan untuk sholat, semakin banyak seksi keapiane sampean. Walane sampean nek mampir ning masjid aja kok nguyuh to. Akeh ora iki. Ora sangaku. Aja iki. Ya umpama sampean pancen awal iki niate nguyuh di monggo, tapi minimal gawe sholat lah. Minimal apa? Gawe sholat. Karena kenangannya Kanjeng Nabi tetap ning sholat. Yang sering diceritakan oleh para mubalek ini soalnya arep rejeb nggih. Dadi ngiras-ngiras dadi mubalek gimana. Tapi yang promosi sholat mawon ya promosi sholat. Kanjeng Nabi itu memang dalam segi perjalanan saka Mekah niku di Palestina niku di Masjidil Aqsa, kemudian niku apa? Sidratul Muntaha sampai munggah nggih. Itu semuanya itu kenangannya sholat nggih. Semuanya kenangannya sholat. Karena Kanjeng Nabi kuwi nek cara gampangnya setengah songo dalu nggih. Karena Kanjeng Nabi pada saat itu ditinggal wafat oleh Sayyidah Khadijah, ditinggal wafat oleh Sayyidina Abu Thalib. Kanjeng Nabi banget susah, akhirnya Kanjeng Nabi ning ngarep Ka'bah. Bareng ning ngarep Ka'bah ternyata diparani malaikat loro. Itu sebelum Kanjeng Nabi melakukan perjalanan tekan Masjidil Aqsa ning di Palestina. Itu ternyata dodone dibelah dhisik. Dibelah atine ikuti RSI. Nggo banyu zam-zam. Nggih, RSI nggo banyu zam-zam. Kan resik dhisik aja. Setelah itu kemudian beliau sholat. Okay. Setelah sholat,
Kemudian beliau melakukan perjalanan bersama dengan malaikat Jibril. Saka Mekah transit ning gone Madinah. Niku dari hijrah, dari hijrah. Ya dari saka Mekah transit ning gone Madinah. Kemudian Kanjeng Nabi pada saat di Madinah kuwi salat. Jadi singkat terang sholat di sini, ya sholat. Jadi saat dulu ada kewajiban sholat 5 waktu, panjang sholat. Sholat yang berikut, kemudian tangkat kalian malaikat Jibril. Iki tempat apa? Kemudian malaikat Jibril jawab, iki adalah tempat hijrah jenengan. Jadi Madinah itu Kanjeng Nabi ngerti, itu tempat hijrah Kanjeng Nabi karena sudah dikasih informasi oleh malaikat Jibril. Kemudian perjalanan dilanjutkan. Moro ning Turisina. Turisina itu di mana tempat Nabi Musa untuk wahyu. Itu Turisina. Kenangannya Kanjeng Nabi bersama malaikat Jibril ting Turisina ya sholat. Melaksanakan sholat, kemudian baru takut dari malaikat Jibril. Niki tempat nopo? Yaitu tempat disebut Turisina di mana Nabi Musa mendapatkan wahyu. Setelah dijawab seperti itu, kemudian lanjut perjalanan. Tekan di Bethlehem. Bethlehem itu tempat di mana Nabi Isa dilahirkan. Oke. Itu Bethlehem. Itu sudah menjadi nama tempat. Tapi itu dia sholat. Setelah sholat ya kembali lagi takut nih malaikat Jibril. Niki tempat nopo? Itu Bethlehem di mana Nabi Isa dilahirkan. Lah setelah dari Bethlehem baru tekan Masjidil Aqsa. Jadi transit bolak-balik. Tapi setiap transit itu pasti Kanjeng Nabi ngowai kenangan tempat itu adalah sholat. Tekan Masjidil Aqsa itu ketok hebate Kanjeng Nabi di mana Kanjeng Nabi dadi imam sing makmume para nabi. Dadi ning dunya wis ketok nek Kanjeng Nabi kaya Sayyidul Anbiya wis ketok dadi pimpinane para nabi. Lah setelah salat ning Masjidil Aqsa kemudian Kanjeng Nabi lagi munggah. Jadi yang jelas dari perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi itu kenangannya adalah salat. Kenangannya adalah salat. Sampai Kanjeng Nabi ketemu pangeran, ya asli ora pengen medun. Ya menawa sumpah kalau ketemu makhluk-makhluk itu sudah sumpah. Loro kabeh ning bumi sudah loro kabeh. Lah ketemu pangeran, nyawang pangeran kan nikmat tenan. Ya nikmat tenan. Asli boten purun. Nek cara ceritane para habaib mboten kersa mudhun malih. Tapi dawuh Allah Subhanahu wa taala, sampean pangger salat, engko iso ngrasakno kenikmatan kaya ngene iki. Ya Kanjeng Nabi. Lah setelah janjine pangeran kaya ngono, akhire Kanjeng Nabi kersa mudhun. Ya kersa mudhun. Mulane wonten hadis ingkang nyebutake wa qurratu aini fi shalat. Atiku ayem ku nek pas salat. Ya, atiku ayem itu apa? Pas salat. Di antara ceritane sahabat Bilal bin Rabah. Nggih Bilal bin Rabah. Niku nate nyeritakno ketika wayahe salat iku kadang Bilal tek gugah Kanjeng Nabi. Mulai cara santri-santri kuno kan ngono, ora usah kaget sampean. Kadang kiai gugah apa santri ini. Ngono kadang ya pindah tempat tok santri ini. Soalnya Bilal nate pasare wayahe adzan akhire Kanjeng Nabi sing gugah Bilal. Kadang ya sewali Bilal kuwi gugah Kanjeng Nabi. Saking semangat nglakoni salat nggih. Yaiku karena dawuh Kanjeng Nabi adalah wa qurratu aini fi salat. Ketenangannya jiwaku atiku nek pas sholat. Nek pas ora sholat ya sumpek tenan. Nek gitu kan enggak. Pas sholat malah sumpek. Ya sumpah. Wayuf situ nafil arti sing jelas niki nek cara tafsiran niki kerusakan ning bumi ku kelawan apa? Maksiat. Ya mulane ora usah kakean maksiat, ya ora usah kakean maksiat. Ulaika humul khosirun. Kaifa takfuruna? Kaifa halikaya apa? Kaifa halikaya apa takfuruna padha ngufuri sapa sira kabeh. Ya ahla Makkah, he penduduk Makkah. Billahi kelawan Allah wa qad kuntum hali teman-teman ana sapa sira kabeh amwatan iku pira-pira perkara mati. Maksudnya amwatan nutofan rupane pira-pira mani fil aslabi ing dalem pira-pira iku bekas. Fil aslabi ing dalem pira-pira iku bekas. Fa ahyanu li muripake sinten Allah kum ing sira kabeh fil arhami ing dalem pira-pira rahim. Fil arhami ing dalem pira-pira rahim. Wa dunya lan ing dalem dunya. Binafhir ruhi kelawan den tiupe roh.
Binaf'i ruhi kelawan den tiupi roh fikum ing dalem sira kabeh. Wal istifhamu utawi istifham rupane kaifa takfurun, kenapa awakmu kok padha ngafiri pangeran, padha ngufuri pangeran, litak jibi ku krana gawokno min kufrihim saking kufure ahli Mekah ma'a qiyamil burhani ing dalem sertane jumenenge dalil aulit taubihi utawa krana meleh-melehno. Sumayumi tunuli menjai sinten Allah kum ing sira kabeh ing damtihai ajalikum ing dalem nalikane tuntuke ajale sira kabeh. Sumayuhyi nuli nguripake sinten Allah kum ing sira kabeh bil ba'si kelawan den tangekno saka kubur. Sampai wis medhi kiamat tangekno kabeh. Summa ilaihi nuli marang Allah turja'una den balekake sapa sira kabeh. Turad duna tegese den balekake sira kabeh ba'dal ba'thi ing dalem sawise den tangekno saka kubur. Tujuane fayujazikum bi a'malikum. Fayujazi muka bales sinten Allah kum ing sira kabeh bi a'malikum kelawan pira-pira ngamali sira kabeh. Wis iki asal usule ayat iki tumurun dawuhi penduduk Mekah sing kafir-kafir. Kaifa takfuruna billah, piye kok awakmu kabeh sampai ngufuri pangeran, ngingkari keberadaane pangeran, ngafiri wujude pangeran. Padahal waqat kuntum amwatan fa ahyakum, biyen sampeyan rupa mani akhire tek uripno pangeran. Wis nggih. Dadi ngene to nggih. Kita dihidupkan, nek cara bahasane ulama itu adalah al-wujud ba'dal adam. Wujudnya kita setelah tidak ada itu adalah kenikmatan. Oke. Jadi sampean sing awal mulane ora ujug-ujug dadi jebak bayi. Wong tuane sampean seneng. Bareng gede sithik bantai wong tuwa. Tapi mbok piye peno status kita wujud, kita ada setelah tidak ada. Iku nek cara standar Quran itu sudah kenikmatan. Mulane nek sampeyan kok nunggu nikmat kudu sugih mensyaratkan seperti ini kesuwen. Jadi kita menyadari kita wujud setelah tidak ada itu adalah kenikmatan. Kenikmatan lagi kita setelah wujud ternyata kita kenal Tuhan kita adalah Allah, itu ya kenikmatan. Baru kayak kita kenal pangeran, kita menyaksikan betapa hebatnya pangeran, betapa kuasane pangeran. Mulane cara prinsip Sayyidina Ali karamallahu wajhah, beliau punya prinsip aku ora seneng mati cilik. Sebagian sing hadir ya takut, lah kenapa kok mboten apa? Seneng. Aku nek mati cilik ora ngerti pangeranku sapa. Sing gawe aku sapa, sing dadi aku fakir sapa, kan ora ngerti. Baru kayak aku saya gede, akhirnya aku ngerti pangeranku ternyata Allah. Dan saya menyaksikan betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Si A didadekno fakir, si B didadekno sugih. Fakir iso guyu laka-laka. Utangi pirang-pirang iso guyu apa? Laka-laka. Itu adalah kenikmatan-kenikmatan. Mulane sampeyan yang standar ulama mawon nggih, di mana kita diwujudkan itu sudah nikmat. Karena berawal dari tidak ada. Kemudian kita sampai gede, sampai tua kayak gini, sampai dunia anak, dunia putu, kita ngerti pengiran kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, fa'ahyakum. Kemudian yang kedua, cara tafsirane Imam Asyuyuti, fa'ahyakum fil arhami wad dunya binafil ruhi fikum. Jadi sampean tek urip ning gone rahim wis urip. Yaiku umur 120 dina. Utawa istilahnya patang bulan. Iku roh ku lagi titip kita. Semua catatan amal kita itu sudah ada. Mulai satu rezeki. Rezeki ini jatah kita piro wis ono. Nggih. Mulane aku pesen tenanan sampai nek kerja wis pokoke niatin ibadah. Nggih, wis pokoke kuwi lah. Nek sampeyan mburu duit ora mesti narjetno, jatahe sampeyan wis ono. Jatahe sampean urip sampai mati jatahe mau 1 miliar. Sampean uber-uber ora mungkin luwes saka 1 miliar nggih. Mulane pesene wis tak peseni lah, tak peseni. Iki pesene wong nom karo wong ning gone wong tuwa iki. Sampe nek kerja kowe niat ibadah. Wis kuwi tok.
sebagaimana ajarannya Al-Qur'an, sebagaimana ajarannya apa? Hadis. Dadi sampeyan ning gone rahim umur 4 bulan ku tek tiupro. Kemudian nanti ada malaikat yang tugasnya mencatat ngamali sampeyan sakmene. Nggih. Sampeyan termasuk penduduk swarga utawa neraka. Ajale sampeyan kapan? Nggih. Kemudian rezekine sampeyan iku wis ana kabeh. Nggih. Iku yang pertama, nggih. Jadi sampeyan ning gone rahim ku wis urip. Sehingga dengan ilmu pengetahuan di mana kita di dalam rahim itu hidup. Soben nek sampean mati, yo ora susah nemen-nemen. Karena kita bisa hidup di rahim. Berarti pangeran juga bisa menciptakan kehidupan pada saat kita di alam kubur. Jadi ora usah susah nemen-nemen aku nek mati piye. Yo ora piye-piye. Dadi ora susah. Dadi nek pangeran bisa membuat kehidupan jabang bayi ning gone rahim, berarti pangeran yo iso membuat kehidupan pada saat kita nggone apa? Kuburan. Lha yo ora iso ba kuburane sakmono. Iku sing sampean sawang lho nggih. Sing sampean apa? Sawang. Kula nate cerita nggih, kula nate cerita. Riyen niku wonten penggali kubur. Nggih, wonten penggali kubur. Ternyata pada saat itu ono santri mati. Nggih, wonten santri mati. Bisa nyantri nggih, bisa dalam masa-masa mencari ilmu. Kapundhut. Penggali kubur kuwi sing ngedono mayit ning kuburan. Ternyata kuburan iku dadi pertamanan swarga. Spontan penggali kubur yo semaput. Ora kok mati, kok melu kubur sisan. Kok terus semaput nggih. Semaput. Terus akhirnya sadar. Ternyata beberapa hari ternyata wonten santri malih kapundhut. Sing nguburno ya piyambake, sing ngedono ning kuburan ya piyambake. Kemudian menyaksikan peristiwa yang sama, yaitu ngerti pertamanan banget indahnya ning kuburan kuwi. Ya mbok. Cuma untuk yang peristiwa yang kedua kalinya piyambake mboten semaput, tek sawang mawon. Ngantos sak bare napa pemakaman. Sak mantune pemakaman, ternyata bocah loro asline kakak adik. Enggak ada ibu. Ibuke ditakoki kalian penggali kubur. Cerita mulai anak pertama ngantos anak apa? Kedua. Ternyata ibuke kondo, ya bener nek ngono. Soale anakku iku lagi golek ilmu. Lah pas golek ilmu piyambake napa? Kapundhut. Wong nek pas golek ilmu kok mati kan syahid. Ora kok syahid ngoten ya. Waktu apa? Syahid. Wong ku nek mati syahid berarti cawisan wis swarga. Jadi meskipun ketoke kok sakmono, tok iku aja sampean bayangno sakmono, iku iso dadi ombo. Mulane ora usah kaget ana hadis sing nerangno para nabi ning gone pesareane piyambak-piyambak iku padha salat. Al anbiya fi quburihim wa hum yusallun. Para nabi pancen bener ning gone kuburan, tapi piyambake padha nglakoni apa? Salat. Lah, dari cerita-cerita yang seperti ini sebagai bukti kalau Allah Subhanahu wa taala mampu menciptakan kehidupan kita pada saat kita di rahim. Padahal kita ning gone rahim kadang mancal-mancal dupak ibuke bareng jarene. Nah, kalau sampai koyo ngono durung lahir wis pancali kok apa wis lahir. Berarti pangeran bisa menciptakan kehidupan pada saat kita apa? Di alam kubur. Lah ini masalah apa ono lagu-lagu terus apa anggur malam Jumat mulai njaluk hitungan anake ora gelem apa anake sembok. Sekian dadi fahyakum fil arham wad dunya. Summa yumitukum ing dantihai ajalikum. Sampeyan sampeyan utek percaya pangeran nek pancen ajale sampeyan wis tekan. Lah titik tekan sampeyan kok wis nekane ajal nek pancen rezekine sampeyan wis entek. Lah nek delok sampean kok rezekine isih, berarti isih suwe matine. Dadi wong kok sampai kapundhut yo gara-gara jatah rezekine wong kuwi ning gone donya wis entek. Wis nggih. Lah ketika sampean wis kapundhut sumayu iku sampean ditakoni meneh pas arep hisab. Nggih, pas arep hisab. Tapi sing jelas ngene iki minangka gawe berbunga sampean wae ketoke nek tek hisab delok ngamali kok elek kabeh kete kok susah. Yang jelas ngene iki pesane Kanjeng Nabi nggih. Iki pesane Kanjeng Nabi. Karena salah satu wujud perhatian Kanjeng Nabi kita tek hisab itu tunggu Kanjeng Nabi. Nggih, kita tek hisab tunggu Kanjeng Nabi. Dan dia wonten salah setunggalipun sahabat Kanjeng Nabi takut kalian Kanjeng Nabi.
Kanjeng Nabi umpami benjang kiamat kula ngersakake kepanggih jenengan teng pundi? Jawab Kanjeng Nabi ing dasirat. Itu pada saat kita mau melewati Shiratal Mustaqim. Sampai nek pengen ketemu Kanjeng Nabi. Lah umpami jenengan teng mriku boten wonten. Terus teng pundi kula ajeng manggi jenengan? Jawab Kanjeng Nabi ing dal hisab. Nek pas awakmu teh hisab, nggih, nek pas awakmu apa teh hisab. Ning kono ana sampeyan golek mau. Lah umpami jenengan pun boten wonten teng mriku. Sahabat ya ono. Jawabane Kanjeng Nabi, goleki aku ing dal haul ning gone telaga. Nggih. Nek ning Al-Qur'an disebut inna a'tainakal kautsar. Jadi ada 3 tempat di mana kita itu iso ketemu Kanjeng Nabi. Nek ning gone haul itu mesti iso ketemu. Soalnya tiap wong mukmin itu mesti ngrasakno haute Kanjeng Nabi. Dadi unjukan cara gampane telagane Kanjeng Nabi iku istimewa kanggo Kanjeng Nabi. Wong nek ngombe ning kono ora mungkin ngrasa ngelak meneh. Tapi enak. Jadi umpama sampean orang ngelak, tetap sampean iso ngombe. Ya rasanya tetap enak. Jadi ada 3 tempat, ya sampean pengen kepagi Kanjeng Nabi karena delok amale kita kok akeh wae nggih. Tek golek apik ora ketemu-ketemu. Siji pada saat kita arep nglewati sirat. Engko nek ora kepagi Kanjeng Nabi teng mriku nggih pas pada saat kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek ning kono kok ora ketemu meneh, yo sampean golek ning ngene apa? Gitu. Soalnya sampean bahas al-ba'tsu nggih ditangani saka kubur iku pancen wonge macam-macam. Ana wong ditangani saka kubur iku dalam kondisi kaya wong mabuk. Nggih, dalam kondisi wong mabuk. Dadi agar ngadeg tiba meneh, ngadeg tiba meneh. Ini kuwi. Lah muga-muga sampean ya ora masuk kategori sing niku lah. Oke, dadi ana meneh pada saat kita itu ning gone ora-ora mahsyar. Ning gone ora-ora mahsyar kuwi nek tek delok siksane nggih. Karena memang ning gone mahsyar kuwi ana macem loro. Sing siji wis kena siksane dhewe. Lah siksane di antaranya yang diceritakan di dalam hadis itu adalah wong kuwi tersiksa dengan keringet piyambak. Jadi keringetnya sampeyan nggih, umpama ana wong dosa kok banget akeh. Keringet iki iso ngeremno piyambak. Sisae ora kerem, nggih. Umpamane keringetnya dhewe kanggo awake dhewe. Engko kadang ya tekan kene. Kadang tekan iso. Dadi macam-macam wong. Sampeyan ora usah bayangno. Nek sing siji tenggelam ya sijine tenggelam lek apa ya. Ora iso dibene akhirat ora usah sampeyan bayangno gene donya. Tapi nggih wonten golongan-golongan sing ning kono ning gone ora-ora mahsyar iku untuk iyup-iyupan saka pangeran. Nggih, untuk iyup-iyupan saka pangeran. Iku sing disebutna Kanjeng Nabi dalam satu hadis karena sebenarnya banyak orang-orang yang mendapatkan naungan dari Allah. Yang pertama itu adalah al-imamul adil. Jadi pimpinan sing adil. Iku somben ning gone yaumul qiyamah untuk naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Imam adil itu jangan sampai bayangkan hanya presiden, bupati atau gubernur, boten. Masing-masing dari kita semisal sampean sebagai kepala keluarga mbok piye imam harus bersikap adil. Nggih, kudu bersikap apa? Adil. Bersikap adil itu seperti ini. Di antaranya nggih. Secara dohir, nggih, secara dohir. Sing penting sampean bersikap adil. Meskipun ati kuwi cocok karo anak pertama, karo anak kedua kadang gak cocok. Wis dipungkir atau tidak nggih, menawa sampean wis duwe anak akeh, aku lagi siji. Wis kaya ngono. Biyen ana sahabat Kanjeng Nabi kaya ngene nggih. Nggadahi anak, ternyata sing siji tek wae akeh, sing siji tek wae sithik. Antara satu dengan yang lainnya saling nyawang. Sing iku tek wae akeh, sing iki apa? Tek sithik. Bar ngowahi anake ternyata piyambake sahabat sing ngowahi anake kuwi sowan karo Kanjeng Nabi. Ngomong apa anake ternyata ditegur Kanjeng Nabi. Nek kelakuanmu koyo ngono, aja salahno sok ben anakmu bales ning ngene awakmu. Dadi kadang anak bales ning ngene wong tuwa gara-gara kelakuane wong tuwa piyambak. Mulane
Nek pas diketokno nggih, ya umpama nisbate anak pertama sampean wae 5.000, sing kedua ya wae apa? 5.000. Lah kok nek gurine sampean terserah lah. Sing penting anak sing kedua aja apa? Lah nek masalah perasaan ati, iku Kanjeng Nabi wae ora iso kontrol. Satu contoh di antaranya, yaitu pada saat bahas seneng. Kanjeng Nabi sak mantune ditinggal wafat kalian Sayyidah Khadijah, banjur nikah kalian Sayyidah Aisyah. Sayyidah Khadijah itu serodoh 2 kali, anaknya 5. Sayyidah Aisyah tek rabi Kanjeng Nabi bisa cilik, yuswane 6 tahun, bisa cilik. Ya, tapi aja sampean tiru, sampean tiru. Jadi 6 tahun. Lah ketika Sayyidah Khadijah niku kapundhut, nggih, ketika Sayyidah Khadijah niku kapundhut, iku Kanjeng Nabi sering nyebut-nyebut jenenge Sayyidah Khadijah karena memang cinta pertama. Ya. Cinta pertama iku angel dilalek. Meskipun kadang ya ora dadi bojone. Lah, mbok piye-piye jenenge wong wedok iku cemburu. Sekelas Sayyidah Aisyah saja apa? Cemburu. Ya. Lah, nate Sayyidah Aisyah matur ning Kanjeng Nabi. Lah iya jenengan niku kok sering nyebut-nyebut wong wedok tuwa, yakni Sayyidah Khadijah. Pangeran sampun ganteni jenengan kalian perawan, yaiku rupane aku. Jawabnya Kanjeng Nabi apa? Inni ruziktu hubba. Aku kuwi tek wae rezeki pangeran rupane seneng Sayyidah Khadijah. Jadi dalam urusan hati sekelas Kanjeng Nabi pun itu gak bisa mengontrol. Kadang cocok karo si A, kadang cocok karo apa? Si B. Tapi kalau dalam urusan lahiriah tetap sampean harus bersikap adil. Lah imam-imam sing model ngene iki lah sampeyan ning gone akhirat iku untuk naungan sangka Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sampeyan kepala keluarga nisbate bojone sampeyan ya rumah tanah sampeyan itu juga termasuk imam adil. Di antarane meneh adalah rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa iftaraqa alaihi. Wong lanang loro saling seneng. Kumpul ya gara-gara pangeran, pisah ya gara-gara apa? Pangeran. Jadi pas kumpul gara-gara pangeran. Misal kaya ngene iki kumpul gara-gara ngaji lah. Nggih. Engko pisah, ya pancen wis wayahe bubar kan ngono nggih. Berarti wis bener. Lah beda meneh nek sampean kumpul gara-gara ape rasan-rasan. Lah iku sing kriminal. Ora kok gara-gara iku ijtama' alaih, kumpul gara-gara pangeran mboten niku. Ya gara-gara apa? Pengen rasa-rasa, nggih. Lah nek ana wong loro kok saling seneng, kumpul ya gara-gara Allah, pisah ya gara-gara apa? Allah, itu berarti termasuk wong itu sing tok naungan sangka Allah Subhanahu wa taala. Termasuk meneh yaiku rajulun qalbu mu'allaqun 'alal masajid. Wong lanang sing atine centelen ning masjid. Ora kok centelno mboten. Maksude kuwi nek wayahe salat ya langsung ning masjid. Ngono. Nek sampeyan iso nglakoni monggo. Nek sampeyan kadang kerja kok, wayahe ngasar bisa tetep apa? Kerja. Ya tetep kerja, mon kuwi saturane. Nek sampean malah kerja malah khianat lagi. Dadi rajulun qalbu ma'alakun apa? Alal masajid. Dan di antara meneh mungkin kita belum melakukan yaiku rajulun wong lanang sing ning kono nek dalu eling pangeran ngantos nangis-nangis. Eling pangeran ngantos nangis-nangis. Oke. Eling pangeran dalam artian sampean yo ora mesti kudu maca subhanallah. Eling pangeran kira-kira sampean teh bisa piye nyebabno sampean iku nangis ora ngerti wong rasa sampean video dhewe gak usah wah ketok soleh lho iku termasuk wong sing tok naungane pangeran terus sampean video gaya nangis bareng wah setengah riak setengah pamer Tumayum itu summa ilaihi turja'un. Terus eling-eling summa ilaihi turja'un kabeh sampeyan tempat baline nggone pangeran. Nggih. Mulane ngene nggih. Normale wong kuwi nek maca Yasin nggih. Sampeyan biasa ngaji ning wong mati terus ning maca Yasin. Iku pancen kita itu satu disadarkan kon nyembah pangeran. Satu contoh ayat Al-Qur'annya adalah wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Bagaimana mungkin aku orang nyembah pangeran sing nyiptakno aku? Wa ma liyala a'budul ladzi fatarani. Bagaimana mungkin aku orang nyembah dan sing nyiptakno aku? Kemudian dilanjutkan fatarani wa ilaihi turja'un, dan kepada Allah aku dikembalikan.
Mulane normale wong kuwi nek mati ya seneng ngono lho. Normale ngono. Nek paham Yasin nggih. Maksudnya umpama sampean mati ya biasa wae lho. Ya, sampean urip berarti seneng wong wae. Nek angan-angan Al-Qur'an cukup satu ayat mawon ya. Wa ma liyala a'budul ladzi fatarani. Bagaimana mungkin aku ora nyembah zat sing nyiptakno aku. Mau sampean nisbate duweni majikan wae sampean sembah-sembah apa menaiki pangeran nyiptakno sampean, ngowahi rezeki sampean, ngowahi sehat sampean. Mosok ora sampean apa? Sembah. Di samping itu wa ilaihi turja'un. Kita semua ya balik nang negeri pangeran. Pancen tempat kita kembali negeri pangeran. Lah salah satu-satunya media kembali negeri pangeran ya mati kuwi. Nggih. Mulane dongane Kanjeng Nabi untuk menghadapi kematian iki dongane Kanjeng Nabi, Allahumma ij'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli syarr. Itu dongane Kanjeng Nabi iki. Ya Allah umpama aku isih urip itu ndadekno nambahi keapian. Lampo urip nambahi keelaan. Utawa ora ana peningkatan apa? Keapian. Dan jadikanlah kematian saya itu adalah rohatan min kulli syarr. Bebas dari seluruh apa? Kesalahan. Iku dungane Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi ku nate ngendikano hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Aku urip ning gone tengah-tengah sampean yo apik. Wa mamati khairul lakum. Aku mati yo apik. Ya, dadi sifat uripe Kanjeng Nabi ku yo apik, sifat kapundhute Kanjeng Nabi yo apik. Lah sampeyan piye carane niru Kanjeng Nabi? Iso yo iso. Ya, ngerti sampean latih mawon ya. Ya di antaranya sampean sering maca Yasin ya kok satu ayat itu saja lah. Gak usah kakek Yasin artinya piye malah bingung kabeh malah lirang-liru malah repot. Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Bagaimana mungkin aku ora nyembah zat sing nyiptakno aku dan kepadanya lah kami apa dikembalikan. Nggih. Wa qala ta'ala al-ba'si lama angkara wa marullah